bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyu-guyu trimo gantung sampun anget dereng rada anget rada anget iya kula ya panggah jebeber ae tenang niki arek pola model piye nek ngeten niki nggih tetep mawon apa jebeber ora apa-apa panci awake dhewe lagi sosowan ning Blumbang kene nggih iya apa malarindu satino kaya sabindu ing apa marake guru numpak do karo mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak Allah aduh anakmu kaya wong gemblung benjang nopo paring pitulung iwak cucut nyemplung neng kedung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekne kangkung Supranada Indonesia wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyu-guyu wong sabar mesti kelakon
Matur karo nuwun Abang diajeng saged Berlinda disambut. saged rindu wis katur lumantar kanca-kanca Supranada Indonesia anggenipun atur panglipur